Dalam, Dek. Wah. Piye boso-boso kok warunge buka iki? Nggih, ngapunten iki enten yang borong aku kena buka. Pripun cicilan kata ngapunten, Mas? Mas. Aku buka mbina iki ya? Ya, mboten nek enten orderan nggih buka. Ono. Tutupe ya ulan poso iki soalnya. Tak tutupe dulu ya. Nggih. Temen apa sing sopan ngoten? Wes tak tutupe. Sing ngopo? Oh, penting ini lah. Penak no. Kan es toh. Hei. Apa lo? Kopi. Duh, ini lo. Duh. Warung bujune ngene nek posoku. Engko njaba iku tutup tapi nang jero lho, ana gibal, ana. Wah, ilaha illallah. Mas, tiba ya teko ora poso, pesen. Lah pripun yen tani kancane ngisu? Kadaan. Nggih, enten apa-apa kula cicilan sing kata. Sepeda pun telat telung wulan ngapunten nggih butuhan kula gedhe. Agam lak paru-paru nawa. Oh berarti ya. Nggih, es napa? Es ngamuk pokoke. Aja cepet bater kok krungu wong omah. Nggih, nggih. Iso lho. Niki gimbal. Nggih, gedang sambi mung telung dinten iki mboten payu blas. Lah kok sepi ta, Boso? Nggih, maklum kula niki. Ya kene napa niki? Resek ta. Resek mawon. Resek ae. Wis nyekar nang kuburan durung. Durung. Rusor tar siki yo nang. Ngajak sopo iso donga to gak om? Iso piye nang kuburan. Soal Fatika kapan? Wah, padha nang ngono. Terus ngajak sopo gak kenalan Nyai, Pak? Nyai. Ustaz. Dhe mangkene. Biasa erona nang ngono yo. Biasa wajib apa om? Rokok? Duduk? Ora rokok wong iki. Apa? Dari duit mawu nang. Duit ya? Oke wis. Erona yo. Gila kebanget iki. Mari, pun mari. Ye nggih. Pun kelas pinten? Es. Es kalian apa? Es. Pun es tok. Lah niki kok cuwel. Dukon niku. Nggih nggih. Enten ta niku? 1000. 1000. Nggih. Pun. Nggih. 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 Matur suwun, kurang akeh Mas bayar angsuran. Nggih, matur suwun. Nggih. Kayak mana ini, lan poso parungnya ini, kau nak tukar duduk tu, kau nak anak mau moro tu, moro duduk. Eh, aku suan mas, ini kan menghormati sing kosong loh mas. Nggih, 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 nggih